manik waran sayuk sing rukun tan samarapat anakku Kopo kang sira mahas ing sesambung nanepi ing budi kang supaya jugarake wong tuwa. Kopo aku ngerti sing mok karepe kowe kepengin Kadipaten Buntar dadi negara kang kencar-kencar pindho gayuh kencana rukni. Kopo iki ana srana lan dalan kowe bisa kuncara lan buntar negara sing pinuju. Syarate kowe kudu garwa putri Rara Yana. Kowe kudu garwa putri Rara Yana. Cukup semono, cukup.
meminta marang ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula kapireng wonten ing sakjawinipun panjenengan menika katemben jelih-jelih wonten wigatos menapa Kang Mas? Pendiri kawul paniro. Nggih. Apa to sebab pengantipun kakang selik-selik. Nalika krungu saka pangurapan kang sira-mireng marang swaranipun. Leres. Yai kawul paniro. Serunipun kakang talak broto. Urumang saku. Warna suarane bapak kang wis swargi. Itepaling kawan pun kakak. Dados panjenengan pikantuk wangsiting dening Rama Swargi. Ingkang sampun muruk kasedan jati. Lajeng wangsitipun menapa ingkang wewentian dhateng Kang Mas Malikung. Mon kakang Kutunggawa, tak Yurarayana. Lho. Kang Mas Malikung. Sak sampunipun kula midhangetaken menapa kang dados palantikanipun Kang Mas Malikung. Nalikaning Kang Mas Malikung mahat ing asamun meminta marang ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalamun to wonten wangsiting dening Rama Swargi panjenengan parikedah dhawuh dumateng Kang Mbok Rarayana. Monggo katuran pirsa Kang. Kang Mbok Rarayana titi wedal sakmenika sampun kawengku dening kakung boten wonten sanes dening Kang Mas Sunan Muria. Salah iki kowe. Kenging menapa Kang Mas nepataken dhateng kula? Dasaripun menapa Kang Mas? Pendiri. Apa kowe ae? Nalikane ana lakon ganjaran katompo kawan maling opo? Loro pian. Siji Rarayana loro bumi buntar. Nggih. Kula tasih kemutan. Yo saka kumalancangmu tanpun jaluk tetimbangan karepun kakek. Sumalono kowe mulih bumi buntar karep piye? Nalikaning panjenengan dipun dawuh dening Rama Ageng Ram. Panjenengan ingkang saged muku saembaranipun Rama Ageng Ram. Ganjaranipun kalih menawi to panjenengan saged mangsulaken Kang Mbok Rarayana. Bumi buntar ikhlas pisan. Ingkang angka kalih Kang Mbok Rarayana. Nanging panjenengan nyuwun timbang kalih kula milih bumi buntar katuran pirsa. Panjenengan iku turasing bajingan. Panjenengan turasing gento. Panjenengan turasing maling. Bebasan papan dunung kemawon boten gadhahi menapa badhe kelaparan. Menawi to Kang Mas milih Kang Mbok Rarayana panjenengan dhawuh badhe omah-omah wonten ing soripun Tretak. Nanging benten menawi to kula ego dhateng Kang Mas Malikoko milih wujudipun bumi butar panjenengan kelampahan jeki panjenengan jumeneng dados adipati jejering adipati menika bayarane. Pendiri. Enak leh ngotot. Mergo kowe durung nampa lan durung ngrasake apa kang pun kakang rasa. Nggih. Kawruhane lho iki. Samawasi. Aku cuma cermin kok adipati bentar.
Seruling atinipun Kakang. Babar pisanawan wirasa tentrem. Ora wirasa saya. Mergo dasare. Lalakon iki tanggep ora ati. Pikir. Nalikane nomor jane kang mbok royono. Dicolong dening hati-hati mandalika batak barat. Umpama dadi korban dudu Kusumastuti Sumarmulya. Nanging umpama dadi korban iki pawongane sedulurmu tuwa malihmu. Parang kene. Sawise royono bali ngarang. Menungso kang ora ngerti marang lelakuan. Babar pisang kentang timpuling perkara. Ora ora. Cewek melu mukut. Royono dadi jatuh keramat. Apa iki jenenge ati ora? Mula kene. Iki dino. Mbah, arep lehmu marani. Aku kudu bisa rapi karo royono kene. Ayo kowe, kamu ngene. Sasampunipun kula harus menunggu kados pangapunten. Lapet wonten ing anting Mulane. Yen pancen kowe ngakoni aku iki dulurmu ana. Yen pancen kowe ngakoni aku iki dulurmu. Aku jaluk tulung. Selawase durung tau. Sedulurmu iki jaluk tulung karo. Bisa iki turu tono ya iki. wonten anting wonten makin panjenengan lampah jauh jantung kang Carane piye? baleni sekuatkan kang tegese kadhaipun kang Royono dipun colong Yen kowe ngono. Sarane ing papan kene. Ing buntar kene kan bokso pun kakek. nggih Ibati marang koko perintah lawan. Ate paling kene. Colongan Royono ing istana. Sakat penomen. Mergo anggap Sunan Mulya wis apa sirahmu paling. Ilangi Royono, kekene panjenengan. Diajeng Royono Kang Mas Sunan Mulya. sakwise Gusti tak goyong oleh gampang apa ora bedane rikala mapan oleh panti Iki mawon si wonten Kang Mas. Nalika wonten ing pantingerang kula tansah kajengan. Nanging sareng sakmenika kula panjenengan boyo wonten ing gone Kasunanan Mulya kula tansah dhateng panjenengan bae. aku rumangsa kajubu kalukir segara mati sakwise diajeng Royono mapan oleh gampang mulya kapun anfes rasane ati Boten ngomongaken dhateng panjenengan kemawon Kang Mas. Sinaosa kula sarenipun kula makan wonten ing Kasunanan Mulya. Rasane niku banget Kang Mas. yen ngono ora kene bentuk milik diajeng Royono kaya dene memaring jagat yang cinondro sekarang citramu padang kok ing wanci bulan purnama rupa perang condro pindho nek engko Sampun kesayeten anggen panjenengan ngalem bono dumateng kula. Pancen sampun pas trep naik kula menika saking kalih
Jajal nuwun. Kang Mas Kusuma Stuti. Ora kaya jeneng atiku. Mbok menawa. Pamuntansipun nang jabang bayi sing-isine pun kakangipun sanding kelawan kowe sing nggo kilingan duk rikala semana kelemban ana tengah samudra wisek kakang isining katresnan. Kang Mas. Rasa ati kula tansah kepengin saged kepengin nolak dijabang Jagat telepon gelap oleh dalman itu
paring Gusti. Tulung mutus padane kita. Ora kanono yen pun kakang sok nyangge kawan. Kok menawi pancen kula kaliyan panjenenganipun sampun jojo Kang Mas. Jajeng rono. Kang Mas. Kusumas. Omong to ana kabeh para pakayat kemapan ora ing pandimurya wis dipangasta. Muwae aku kandha kawan kowe. Menapa to Kang Mas? Kok wigati sanget kula panjenengan anggenipun ngendikan. Rumangsa suwe ditinggalake ana ing pandimurya. Sakwise diajeng ngolono ndak boyo ing pandimurya ati gak kata seneng. Aku mesti kapal gak karo keluarga orang pandimurya. Kang Mas Sunan Muria. Boten ngomongaken dhateng panjenenganipun kapan Kanjeng Rama Sunan Derajat wonten ing Patingeran. Kula sampun kapan lho Kang Mas. Kene yo aja kaduk ing panampa pamuntaken tidak kaijin. Aja duwe pandhuku yen bapak kesepaman kuwi. Aku kok boten namung penting. Siap. Mergo diajeng rono ari kalengane aku mbok gadhe. Mesak sik nang. Dados panjenengan kok wateraken dhateng kula. Ya, Jen. Kang Mas Kusumas Putri. Pancen pun kakang arsa tindak orang Pantingerang. Sepisan au kepen paring pekabaran yen to diajeng rono sedina ngandhut landhape. Kaping pindho keluarga ing Pantingerang manunggaling proses. Aku suwe kapan banget tau kumpul. Kang Mas Kusumas Putri. Menawi panjenengan sowan dhateng sanipun Kanjeng Rama Sunan Derajat wonten ing Pantingeran. Namung kula titip salam taklim kula dhateng Kanjeng Rama dhateng Kanjeng Ibu. Kowe aja kuwatir. Mengko bakal matusane Rama Sunan Derajat iki. Kados ngaten sih. Sawetara pun mapan ana ing dalem pandimurya, aku ninggali korban kang supaya jaga marang kalujengan. Nggih menika nama sing kebolek menika iso asring jadi dhateng kula Kang Mas. Kaya ngono Nggih. digolek. Aku para warsa iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kowe kaget gak tunjuk? Panjenipun rumos kaget salebetipun manah jalaran katemben kemawon kula ngayahi kewajiban paring piwulang sedaya para santri enggal nanging kadadak kula katimbalan namung yektosipun wonten kawigatosan punapa to Ngene ya, Ibu. Tak bawa kawan kowe ari kalanggan iki ora sak marang batin. Aku cepet asa tindak orang panting. panjenengan badhe sowan wonten ing kasunan Kuwi bener. Wong aku jaluk kawan kowe iki. Kawan jingane bendaramu diajeng ngono. Lamun kono butuhake apa wae. Aja gawe puji. yen panjenengan ngersakaken badhe sowan wonten ing kasunan Kerang panjenengan ampun was lan sumelang kawilujenganipun Ndara Rayana kula ingkang tanggung. Ya ngono kuwi sak arep. Wong sawiji sing gak percaya iki mung kowe. Nggih matur suwun. Yen pancen kaya ngono, lamun kono apa-apa nang pamit ing dal pati karo tinggal paring kabeh. Oh nggih ngestaken dawuh. Kang Mas Sunan Muria. Sawetara aku dhewe tangi. Kumpul ujung jiasto. Bukan sak babar malan kok sak tindak. Kan dijeng kok ora dapat.
punika nggih Ndoro. Yen to panjenengan badhe ngersakaken wiwit dedaharan ngantos bulan panjenengan kula aturi paring dawuh dhateng kula kemawon. Pancen tebune ketisuk mesti kowe lali. Aku kok gaweke unjukan teh manis sing anget kae. Wah, nggih kula ngantos katalungken kelangenan panjenengan lak teh anget ingkang manis. Nggih, yen to panjenengan ngersakaken rantos saantawis Ndoro. Nggih. Nanging panjenengan kok kaji boten wonten kang Sunan. Lajeng Kyai Kendiri. Tenane tindak ana nggone Panti Mulya iki mau kelinsingan Kang Mas Sunan Mulya. Lagi wae sowan ana mirsane Kanjeng Rama Sunan Derajat ana Panti Mulya. dados kang Sunan Mulya boten wonten. Oh, jare apa sira kepengin ketemu lawan garwaku? Boten saestu. Heeh. Tidak. Iya. Derek. Ndoro ayu. Rantos saantawis nggih toyane dereng umum Ndoro. Ndoro ayu kaya ora ana ing taman. Kok ya lubiyane banget. Kae sapa? Kok ana ondo kang semendhe? Cetok kae ana maling. Tulung! Tulung! Cilaka mau cilaka. Are sabar. Aku ki bakal nampa pidana pati. Nanti nampa pidana ki jlere iki. Jlere lak ngene to. Ing arep aku nampa dawuh saka ngersane Kanjeng Sunan Mulya. Jalaran Kanjeng Sunan Mulya iki lak sowan ana ing Pangirang. Aku kautus karo Sumaya ngreksa kaunjungane Ndoro. Bener pancen kowe aku sing kinasih. Nanging dadi ati kawanmu. Ndoro Rayana aneh saka taman. Aku njaluk ikolat mati. Nek iki tinggal kaya kowe. Bener. Sampane Ndoro ae ngono kowe sing tak. Mula aku njaluk ikolat mati kok piye. Wis ngene ae. Mumpung durung aku sing goro. Wis mulai kumpulan.